tremos obah dadi guyu aku. Kowe ora nek tremos masuk angin lho ning wayangan. Iya nek iki yo nek sakmene tremose cangkeme sepiro. Sing sabar, Cempluk, sing sabar. Cangkeme. Kang Mas. Heeh. Kowe mangan pol-pole. Pol-polanmu mung mangan Sego. sego. Aku ki lho. Aku ki lho. Bataku. Bataku prak. Lah untukku prak entek ra. Ben wedi. Iya, ben wedi. Kondangmu sepiro? Kondangmu sepiro? Pol-pole. Pol-pole. Mung disiarke ning YouTube. Nek siarke ning YouTube. Radio amoh. Radio amoh. TV rusak. TV rusak. Aku ki lho. Aku ki lho. Siarke masjid. Innalillahi. Bojo lo. Wis dimulai, Pak? Langsung dimulai. Ya mulai ngenteni apa? Ayo. Yo nganggo tok. Ya kok. Siarke. Wih. Nun sewu sedaya para lenggah. Pinanggih malih kalian kesenian ketoprak Madangkara saking Gude Madiun. Lah menika artisipun saking Gude. Apa kuwi? Oh, pesantren. Oh, pesantren. Ya. Oke, ra apa-apa. Den ing dalu menika badhe atur pasugatan ketoprak gaya baru. Badhe mendhet ira-iran suminten edan. Sumangga sugeng hamirsani. Suminten katindakaken dening Mbak Tatin Titot saking Ngayogyakarta. Ewadene Den Mas Broto katindakaken dening Nicholas Saputra. Dene Sinden Sukesi kadadosaken dingklik. Tok. Babar pisan ora nduga mana jebul ingkang teka ning papanku kene kowe Suminten. Injih kula Kang Mas, kula Suminten. Kok nganti mrepeki marang aku apa sing nduk karepake? Kula menika nenggo kalian panjenengan menika kawit subuh ngantos dalu menika kok boten kepanggih penganggih menika alhamdulillah kepanggih wonten ing mriki. Ketoprak alhamdulillah barang. Ora apa-apa kan ya. Panjenengan menika saking pundi to Kang Mas? Ngestokake dawuhe Kanjeng Rama supaya niti bawah. Mesthekake lamun to kabeh para kawula kuwi ginanjar mulya wibawa merga saka sing katresnane Kanjeng Rama Adipati. Panjenengan mboten sah ngaten niku. Sing penting kula sak menika sampun kepanggih kalian panjenengan. Yen wis ketemu arep ngopo? Panjenengan ngertos raos kula ingkang temanan wonten ing mriki? Temanem ana ing kepiye sing untuk karepake? Kula kedah nyaket panjenengan nggih Kang Mas. Apa kowe wuta karo kautaman ora ngerti karo sing jenenge Subasita lan Tatakrama? Aku kuwi sipate wong lanang, kowe iki sipate wadon. Saru dinulu yen nganti kowe caket kelawan Mas Broto. Mboten wonten saru jenenge lanang karo wedok yen anane dadi siji. Nggih to nggih? Dadi siji piye maksudmu? Ya arep piye meneh jenenge wong lanang ki ya anane karo wong wedok ngono lho. Terus Saya mau bilang sesuatu. Ketoprak kok Indonesia barang. Serap apa sak metuku ya? Mas. Piye Suminten? Saya tuh tak ngendini ah. Mas, hadap sini dong. Bu Kesi mimi anti musik Bu Kesi. Mas Broto.
Ana apa Suminten? Ora perlu seru-seru, aku ora budhek. Panjenengan mbok madhem mriki. Kita bertatap muka dong. Ora iso Suminten, ora bisa. Saru dinulu, sawangen. Kaya akeh para kawula sing padha nekseni yen nganti mengko padha duwe panerka panggerba ing atase aku putra adipati parandene singlar ing tata krami merga nuruti apa kang dadi penjalukmu tan wurunga bakal bebarang wirang. Panjenengan ngendika nggih saling mboten sangisor dhuwur kok kabeh omong. Jenengan bar mak menapa to iki kok ambune kok ngene? Lho. Iki mau to? Heeh, kaya makrut ngono. Iya, timbang masuk angin. Den Mas, mriki to. Ora bisa. Sini dong. Sini. Kita maksudnya panjenengan kok nek ambruk tenan aku. Mriki to, Mas. Ora bisa. Jagat nekseni umat ngakoni aku wis duwe pacangan. Sinten? Ya kuwi Cempluk Warsiah. Sing ngrengga batinku rena wengi nyungging sajroning sanubari ora ana liya kejaba Cempluk Warsiah. Ten mriki rak mboten enten cempluk to? Nanging nadyanto ora ana cempluk sing jenenge Setya kelawan pacangan kuwi nadyanto wonge ora ana nanging aku tetep njaga marang tresna kuwi Suminten. Panjenengan kula kekrek napa madhem mriki? Bagi wong wedok apa preman? Madhem rene. Sini dong. Aku tuh mau bilang sesuatu sama kamu. Ono apa? Mas. Sawangen. Ngerti tata krama. Yayi bayi padha lenggah. I love you. Hah? I love you. Mongso aku mes broto nyauri I love you too ora bakal. Alhamdulillah. Ora bakal. Panjenengan nggih tresna kalian kula tekan Ora. Mas. Ora bisa. Menika mau panjenengan Ora ketika bisa. I love you too lho. Aku kilaf iki mau. Den Mas. Kula saestu tresna kalian panjenengan lho. Sing jenenge wong tresna kuwi ageme Gusti kanugrahane pangeran kang diparingake marang titahe sing menungsa ora bisa nampik milih. Perkara kowe tresna karo Mas Brata monggo ning katresnanku tanceping kasetyanku mung marang Cempluk Warsiah. Panjenengan menika dereng jajal kok wis muni ora tresna. Apa kowe sandal kok njaluk dijajal? Kula dipadhakke sandal nggih mboten napa-napa. Mang coba rumiyin to Kang Mas. Ora bisa. Witing tresna menika jalaran saka kulina. Ora bisa. Mas. Ora bisa. Iki kok angel temen to iki. Mas, panjenengan nek wani ngematke kula 1 menit saja pasti panjenengan kecantol. Sing kita. Ora bisa. Kenapa? Ora bisa. Aku tresna lahir batin suci ning katresnanku mung marang Cempluk Warsiah. Kowe wong wadon. Endi? Elinga kowe wong wadon. Wong wadon iki sing ngerti karo paugeran, ngerti yo karo bebener. Nek jenenge wong tresna ki ora gatekke kuwi apa paugeran lan sebagainya. Anane ya mung tresna karo tresna. Ora iso. Isa. Ora iso. Isa. Ora iso. Wong urung dijajah panjenengan jenenge Cempluk. Endi jenenge Cempluk? Endi Cempluk? Cempluke sapa iki? Cempluke sapa iki? Hah? Hah? Oh, tutik ngawut kuwi malah misteri Gunung Merapi kuwi kok. Anu. Bisa omong ora, Nong? Oi kae uget-uget. Pratane Cempluk Warsiah. Tok tok tok. Ayo, Kak. Den Mas. Menika ingkang naminipun Cempluk. Ya Allah. Lah ayu ya ayu aku, dedeke dhuwur ya dhuwur aku, gedhe ya gedhe aku kok milih sing sak cilik kaya ngono lho. Den Mas. Apa? Panjenengan menika rak nggih mboten katarak to nggih? Tresna kuwi wuta ora nyawang ayune rupa lan dedeke sepira nanging tanceping ati suci ning katresnanku marang Cempluk Warsiah. Ning jenenge wong tresna iki mesti saka ndelok saka dilihat dari mata dulu. Nadyan kaya ngapa lan kepiye nadyan kok sawang Cempluk iki pancen kaya tremos. Ning nyatane tresnaku lahir batin. Kok sik. Apa kowe sing jenenge Cempluk?
Apa? Apa cemplok bisu apa? Pancen wong wadon sing apik ora perlu kakean guneman. Mergo wong kakean gunem iki tanpa guna, tanpa pedah. Lah iki masa ya bojone nek arep pengen ngono. Ora perlu nganggo ngono kuwi. Pancen wis tak kandhani. Calon jatuh kramaku sing jenenge Cempluk Warsiah ora perlu kakean rembug, ora perlu kakean micara. Mergo yen akeh-akeh rembuke kala mangsa malah dadi fitnah, dadi dosa sing bakal nggawa ning neraka jahanam. Rak ya ngono to Cempluk? Ah kuwi. Kaya ngono kok disenengi iki senengi nggon apane? Ngono lho. Den Mas panjenengan menika kok ya keblegere secara kasat mata saja. Saya itu menang dari semuanya loh. Kosek barang utawa menungso ki yen apik ora perlu ditawak-tawakke. Aku bola-bali niteni barang yen ditawak-tawakke mesti adate mesti wis bosok. Beda karo Cempluk iki tak tresnani mergo ngibarati barang isih suci durung kelepetan marang dedosa. Lak ngono to ya Cempluk. Oh, legenda. Jenengmu Cempluk. Kowe sing jenenge pasangane Mas Broto iki kowe? Alah. Layak to layak. Tak rungok-rungokno awit saka kono mang iki sing jenenge Suminten Cek ya. to hawane malah kaya ludruk iki. Omonganmu kaya ludruk kaya mboke sarip lho. Meneng Kang Mas. Oh iya ya, iya Dimas, iya iya. Aku dadi wanita ngono perwira. Wanita Rainaga. Kayak gayor. Kasih bojoku. Iki mok godho kaya ngopo ning aku wis nuwuhake rasa kapercayan kaperwinan ana atiku ya ngono kowe ngerti ya? Sapa sing ngomong? Mas Broto mau gelem karo aku kok. Apa kaya ngono Temuk-temuk Kowe aku lho. aja nggugu gurem ceceker. Aja nggugu kongkang Aku nangkung buktine sakjane. nganti klambiku suwek-suwek mergo aku dipeksa karo Broto lho. Kowe pating pecotot ngene nek suwek ngono kowe lho ya. Aja Dipeksa karo Mas Broto lho. Aku ya emah kok Mas Broto dadi meksa karo aku. Kuwi bojomu kaya ngono kuwi tumrape. apa kaya mengkono Kakang Mas Broto? Iya, ora Yayi. Mas ya kowe mau wis bojoku ngelokke aku ya tremos. Kaya portal sing Pak Yus ya banget kan kene kon toprak kene kon jaran. Iki nek dialog apik lah aku kok kon jaran apa hiha seminggu to. Cempluk Warsiah. Mboten Pak Yus mboten. Cempluk Warsiah. Nggih. Anggone nggodha wis kebangetan. Kebanget. Suminten. Nggih, Mula Kang Mas. yen pancen kowe tresna karo aku njaluk senjata pitulungan kelawan kowe. Sirnakno Suminten. Opo wae bakal tak takoni demi keutuhan satu rasa cintane awake dhewe Kakang Iya, Mas. demi cintaku padamu ya. Padamu dan padanya demi nusa bangsa Kakang Mas. Merdeka. Apa to? Bakal tak sirnakake sing ana sing. Seneni ya, seneni. Nah, Ngapa? aku wedi. Yen nganti ana apa-apa mestipun Kakang ora bakal meneng. Tak ayomi Cempluk. Tenan kuwi Jenenge wong lanang sing perwira iki sing maju sing lanang ora ngejokke sing wedok. Aku ora perwira mergo aku persegi. aku yang ngono persegi jajar ginjang. Awake dhewe keluarga bangunan. Kowe ya dadi wong wedok aja lelemeren marang endi wae. Kapok. Wis dadi kekasihku. Kok awakmu lanyo nemplek kaya perangko rumasane apa kowe wong wedok padahal ada jejet dadi wong wedok kowe rumasane apa nek kene otak kabeh. Tarik napas e. Kosik lho. Cempluk. Saking tresna kula kalih panjenengan Kakang Mas kula mboten trima. Kula wanita kok terus ajeng diselingkuhi, kula ajeng dipadakne sapa-sapa ora iso tresnaku kalih panjenengan menika temu sing badan Kakang Mas kula ngagem. Cempluk. Nganggo spasi. Terokno pun Kakang. Ora perlu ling ngendikan ki nganggo rikat utawa cepet. Alon-alon ning kena. Nggih. Suminten. Suminten? Apa? Sifatmu dudu sipate menungso. Sifatmu dudu sipating menungso. Terus aku apa? Rumangsamu, Rumangsamu Apa? kowe iki mung sepira? kowe ki mung sepira? Kowe pol-pole ngombe mung banyu putih. Kowe pol-pole ngombe mung banyu putih kowe. Aku ki lho, Aku ki lho.
Banyuaki. Banyuaki ben konyoh kok. Anu sik to bojone lho. Ben wedi. Duduk sak lumrahe wong wanita aku. Kowe mangan. Tenan. Ayo lho. Aja ngapusi lho. Oh iya, kowe mangan. Kak Nes. Oh, sorry Yai, sorry. Kok kaya ngono lho. Klemben roti-roti. Apa? Biyen saiki. Terus Tenonge dilumahne. Omongane digenahne. ayo. Sriuning mustika tuban. Apa? Ora penting rasah weanan kowe. Ani kowe. Purwodadi kotane. Aku jejering wanita, kowe ya wanita. Wanita sing ngomong aku waria sapa? Wah. Mulai iki tak jejeke, kowe iki ya jane kowe iki sedulurku. Lah aku nek jenenge wong tresna karo wong lanang nek aku ra omong terus piye ngerti? Lah kudune ngerti nek sedulurmu ki wis sesandingan marang anu wah priya. Kan urung sesandingan. Lagi dijodohke. Lah dijodohke kuwi jane wis dadan ngono wis rego dadi. Lah kok kowe malah arep ngrusak pagerayu? Sebelum janur kuning melengkung masih milik bersama. Kaya ngono kuwi. Waduh. Iya. Kaya ngono kuwi tumrapmu jare sing jenenge sedulur padha-padha wanita ngrasake sing jenenge wanita, ya. Perang iki. Duduk. Ning jenenge wong wedok nek ora dikandhake karo wong lanang ora bakal ngerti. Mula aku ming jujurke rasaku nek aku kuwi tresna karo Den Mas Broto. Oh sing kek kula sida. Perang saiki perang awake dhewe. Perang. Saka pro gulung-gulung teko ngarepe Pak Yus. Gelut tenan? Gelut. Wani kowe karo. Wani. Apa sing tak waneni? Ayo. Perang. Sapa sing tak wedeni? Apa sing tak wedeni? Ayo. Yo, kaya toprak tenan. Tok. Ayo, sirap, sesek. Maju. Aku tak mundur. Maju. Maju kabeh maju. Maju aku ora bakal mundur sejangkah. Bilangmu anyar. Pulap-pulap. Yo. Ose lho, kowe kok sing diinceng kenekan terus aku ya wedi. Lah, anteman ki ya dhuwur kok ngisor. Lah gedokku kono. Ya aku lah ya wedi. Ngerti jenenge cempluk apa ora jane? Nek jenengku dhuwur ngono ya aku ngambah dhuwur. Nek ngono ya Ya aku kok wedi nek kena tenan ya. ora ra omong gitok maneh. Ketok maneh ya. Tok maneh tok Cempluk. Napa? Pamerno marang Suminten. Napa? Suminten pol-pole mung iso nembang. Ning kowe iki lak waranggana laron. Nak sira, laron pripun? Apa-apa iso. Lho, kok sapa kok iso laron? Allron. Roll on. Kok iso Anu Mas, kendange kene. Ben ngerti Suminten yen bojo kuwi duwe kaprawiran sing elok. rungokno. Apa? Rungokno, ora aku sing duwe kepercayaan kaprawiran. Kaprawiran Miru jare ayo. miru jare. Iki mengko tak jaluk kowe cempluk ngendang ya. Nggih. Weh lah tekane warok Suramenggala. Mengko sing nembang Suminten. Sing nembang Suminten, aku sing nyapa? Kuwi ngendang. Iya. Nah, engko lek poso sepita nggapan cah loro kuwi ning pasar Medion wae ya. Iya, gelem boy saiki dadi grup karo aku. Dadi apa? Kok lek paman mampir Solo mandeg soto gading, apake ngene iki wong loro apik ngono. Oleh dek munyuk. Nggih. Ora ya, ora apa-apa. Slendro songo Mas. Ayo. Mbak Tatin bawane sik gubuk asmara. Bawa nono Tin. Mbak. Mbak Tatin. Aja jangkar piye sepuluh to. Kadung terbawa emosi aku. Oh iya. Ngene iki emosi kadung le aku. Aku ya malu emosi. Ora usah emosi Ngono ngono wis mengkrok lho kowe. Kene kena itu dunambani lho ya. Iya, engko tak salon pas. Malah panas. Kan lek panas anget sesuai. Tok 2 menit ya. Ben nata sampean bawa Mbak Oh Tatin. iya siap. Cempluk dengan Mbak Tatin. Lho, anu Suminten, Ding. Iki tetep Suminten. Oh iya saingan iki, adu Suminten kepintaran kok. Tetep nganggo bowol. Siap. Nah, ayo. Nyingkar. Nyingkar. Stand mic. Nyingkur.
Ya apa? Jenenge apa? Tutuk. Ya, tutuk. Wiwitane nyingkah. Mbok sing biasa wae lho. Rasa Lah wajahku yang ngene iki kok. ya rada senyum ngono lho. Kan arep ngendangi. Senyum piye musuh kok senyum. Waduh, bener wong saingan kok senyum. Saingan kok senyum. Lagi nek kok arep ngendangi. Sing arep ngendangi sapa ki nek pomone nek wong tuku tak dol. Aja kuwi nek Pak Kondang kok didol. Dereng kang mboten kagungan jenengan. Mboten. Wiwitane nyingkar Ngece, ngece. Nyingkur Jemblok, Jan, dalem Kakang. aja kalah karo Suminten, pamerno suaramu. Ngono, kaya mengkono kuwi. Lho, basa karo aku. Lah nggih. Nah, iya. Kados mekaten Kakang Mas. Iya, tudono suaramu. Oke, awul. Yo wis suwe, Mas. Rungokno yo, ten. Waduh. iya tak rungokke Apa ndek kuping? Yo maksudnya lek duwe aku nonton ngono lho. ayo gelut meneh wae ya Mah kowe. Aja Delok geluk. malah mundur wedi tak kerek ngono kowe. ini lho ora ngene Iya iya. Musuhe kaya gelem nyauri nggumun. Mareng ngetes sepiro kadigdayane mungsuh. Wah, cocok. Gatekke apa ora? Ngono. Pancen kudu kaya mengkono bluluk. Anu cempluk. Iya kambil. Kang Mas maksudku kok kambil. Lingsem yo. Lingsem yen kemutan. Piye Suminten? Suarane cempluk piye? biasa Wow, pancen yo iya. kuwi nek ora ngelingi Suminten karo cempluk ya tak kempit Aja kaya mengkono sedulur. Aku karo awakmu iki jene kan isih sedulur to. Ngene kok awake dhewe regejegan terus. lah jane awak dhewe ya ngopo to ngrebutke wong lanang kaya ngono iki Lah lah iya. iya elek ngono ya direbutke ngono Lah gene kok ya gelem elek-elek cangkeme. Ya kan Elek lho nempel-nempel. aku didhawuhi karo Pak Yus lho Dawuh karo Pak Yus jenenge emang wedok ora teguh hatine ora bakal kaya ngono kuwi. lah 500 padake 500 ya nek padane nyanyi nang perapatan ya nganti montrot Berarti kowe emoh ke karo Kakang Mas Broto? ya Gelem ora? jane aku mah Jare emoh, ya wis kene 500 kan aku tak konone. leh lho jare kuwi nek duitnya aku gelem Bosok kowe. kowe gelem ora duite Duite gelem. endi Yun, gelem ning tasku kan. berarti kowe ya basa Wis ora apa-apa lah ya melonyok sithik ngono nek aku. Ayo. Yo, nang, blok blok. meneh Lamban. Iki bintang tamu nek ora apal apa-apa piye iki? Apa? Lah kuwi tokan takon. Lah kan pengen komunikasi kali panjenengan tuh Kakang Mas Brotol. Iya. Kakang Mas Broto ki lho. Kowe yo gatekke sekedhik marang aku. Lelampahan. heeh Lelampahan kang kawuri. Hop, Gede Suminten. Coba suaramu. Aja ngetokke suara hantu. Tresno Brata. Hop. Asline Tresna Tulus kok ganti Tresna Brata. Lah iki kan adekane Subrata. Kowe iki nglarani bojomu jenenge Tulus kok bojomu. Ayo. Nek nang panggung ora gagas bojo. Lah kaya ngono mula sing lanang kuru awake. Wis wong wedok kaya ngono. Ayo kuwi wong wedok kaya vakum kok bojomu kok seret entek lho. Aku nyerat apa? Heh. Kaya ya. Mak seret katresnane, kasih sayange, mlumpuk dadi sawiji mulane kowe makmur lho, Tin. Aduh. Aduh. Tenan lho. Kowe iki ayu lho, Tin. Ya kan mang dari dulu gue cantik. Lah iya, sing ngomong kowe iki gak cantik sapa? Ayu saka ngarep ayu. Madu memburi coba. Lah, sound control. Suaramu. Sound control ngebleki wewe. Bleki ne. Ora aja nesu. Ayo gaget entekno. Waduh. Malah
malah kemayu kon. Lah iya ta. Pacang aku iki gemeske jan. Ayo. Tresno iki sidane Tresno sapa? Tresno Waranggono. Lagune. Lah aku muni Tresno Broto ngomeni Tresno Tulus. Manut sing ndi? Wis sak temenmu. Sakarepmu. Wis ben sakarepe iki nek nesudo. Oh iya, bener. Ki ngerti to. Tresno Tulus nadyane buk asmara. Wong ayu coba lenggah sawetara. Oh, inggih Kakang Mas. Ayo, kuwi mike didekek wae wis ana kuwi sing ana ngarep kuwi. Nggih, menika mik sampean nggih menika. Iya mikku. Tulung aja didilat ya. Mboten. Nyetrum maksudnya. Tes. Nah, coba dicek sik. Dicek. Tung tung de. Nggih. Den tung Sampun. den tung. Tak kuntak. Nani nang. Oh, sik aja mlebu lagu sik. Kok kesusu kepeling iki lho, urung. Ngetes kendang sik. Oh iya. Neng Jombang. Tuku gedang. Gedang itu gel. Jiglak. Kowe ngangge kendang ora ngge. Kok ngarep berarti? Kowe ceblok-ceblok. Gak nganggo jiglak. Oh iya, tapi kok ngarep utuh. Neng Jombang tuku gedang, gedange ceblok-ceblok ya. Nah, piye seminten pinter iki cemplok iki. Aku ya pinter nek yang ngene. Ya kene. Aku pinter ngedol lah. Kowe iki sinden memaklar dene. Nek kan ngono aku ya. Aku sane ming tungdelep tok. Apa? Tungdelep. Tungdelep. Ndang, tungdelep. Tungdelep ini estrung kayak ndelep ngono lho maksudnya. Apa? Neng Jombang tuku wedhus. Tungdelep. Manut Pak Dalang itu malah tungdelep. Iya, kamu jangan ikut campur. Dadi ini pikiran ini loh. Ayo toh. Ayo. Neng Jombang tuku wedhus. Mbak. Ora wedhuse ra iso to kuwi mun wedhus. Raisa. Oh, sorry kleru aku berarti. Ning iso to ngendangi. Sorry lho, Pak. Hah? Ayo, seminten sing nembang gubuk asmara iki sing ngendangi. Ayo, kowe ten, kowe lak kulino ning gubuk. Entah. Ayo. Nang gubuk ya karo jenengan kok. Dikira tenan ngawut. Saya wingi rung bayar lho. Hah? Saya wingi rung bayar. Entak titipne sujar pisan. Monggo, ayo anu cokean ya. Cokean ya. Ayo pamerno karo Pak Yus. Tayupan. Nggih. Engko senggak dhewe lho. Kowe senggak dhewe. Lah Pak Em iki senggak kuwi kok. Pak Taslim Hungariani kan apa nih? Sapa? Wis nih. Anu, kuwi lho WA-ne jenenge Taslim Hungaria. Saiki pindah ning Libanon pisan. Ya. Ya pira suara. Yo. Lah ngene iki. Cempluk lho, cempluk. Lah aku. Lah iki mergo duwe kepinteran sing elok banget ning ana syarate. Aduh, pripun syaratnya napa? Kowe ngendang ning sing nembang kowe dhewe. Nggih, DPCN. Lha iki lunas kuwi 300. Langsung lunas. Lunas. Iya. Wong ora ngendang ra masalah wong wis bar. Oh tak keprok kowe. Tanggung jawab kok ya. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Iya, iya. Sak rambane ra apa-apa. Nggih. Apa? Tin titip duit, Tin. Aja gawa tenan kuwi kok ora. Talang iki teles lho. Iya wis ra sida pawakanmu iki wah jan. Wong e. Kok maksa nyelakne ning golek dompete ya. Lha iki lek moro rene gak balik. Ah iya bener, heeh. Pripun iki? Wis sapa sing apa? Seruning? Siruneng yo apal, Ah, seruning. Ayo lenggah cahayu. tapi sok lali aku. Ora apa-apa. Ditembangi dhewe, dikendangi dhewe. Ayo. Sing paling apal iki Apa? Apa? gak enek belas, Mas. Cewek gaul, cewek gaul. Kalau oh, boleh. Ayo. Estu niki. Iya tenan. Ayo. Apik, ayo. Tes. Kok seneng men cah cilik dolanan. Dolanan ta kowe, Nong? Mbak Tati nganu ya, tamborin. Alat musik barat iki lho. Aku duduk aja ya. Lha kok duduk, engko terus nampa saweran ngono. Waduh, patrapmu kaya ngono kuwi. Hei, Nah, kowe gawe cik-cik. sing entuk iki mau 300 apa? Aku. Lah yuk kowe to. Wong jatahku ketoprakan. Lah kok lek Pak Yus munggah kowe sing Tin, nampa. nih, kowe Aku geger. iso ngendang. Nih, cik-cik. Nah, 100 cik-cik. Cik-cik kok gampang no. Ngono lho. Anu,
Oh, iki Mbak Lisa Blackpink Pargo ya kene. Sapa? Lisa Blackpink. Lisa Blackpink iki apa? Niki lho. Mbak Tuti. Mbak Tuswa. Diarani Lisa Blackpink. Mbak Gisel kok iso. Ya. Ayo cewek gaul. Cewek gaul. Ayo. Piye iki? Wajan kaya ledek munyuk tenan iki. Tin, kowe aja ngadeg lungguh ning sandinge Eka. Ya Allah ya. Nah, ngono lho. Wes sampe dipoto ngene iki lho apik san. Madhep kamera ke. Aduh. Tulan kae. Buat abote golek dit jatus. Lah iya, nggih. Paring-paring, Pak. Ngono. Ya tulan kae dhewe gapura karo portal ke lho. Ayo cewek gaul. Nah. Kula nuwun. Kowe coba indut iki sitok. Tamborinnya dong. Kowe isih wangi ibarat tebu, kowe pancen lagi akeh tawon sing padha nyedaki isap sari sarine surang malah rambute abang ditato alise sing gandengi saben dina seje gonta-ganti pacare ana selawe cewek gaul yang guyu untune kisah yen rumahku yen nganggo ngerok sak jengkol bareng yo cewek gaul ngisaran dhuwur kabeh gaul yen rumahku bokonge mantol-mantol asik balaten sapa wangi sing ora cegukan nyawang bokong wadine koyo dandang tumpakane sepeda motor lanang cewek gaul kayune tamborinya yang keras yuk. Ibarat kembang kowe isih wangi ibarat tebu kowe pancen lagi akeh tawon sing padha nyedaki isap sari sarine kembang melati budale semula
kaya dandang asik yo tumpakane sepeda motor lanang cewek gaul ayu minta samatan luar biasa iki Janis. ini perpaduan antara kendang dan tamborin yang sangat kompak awake dhewe iki ya Tasekno. nah Kok sik kompak-kompak peju aku. Nek ndodok ora ndodok iku kejuran nek sing ngewangi-wangi lho eh kowe iki lanang wedok kok keju sikile keju. oh sikile keju wes duitmu jeglok tak temu Ini masalah duit cepet tuh. Aku pancen. Aku yo seumur hidup lagi nyekel iki lagi nang kene tak ndani ngerti. Ngene Saya tak gawe isin mergo anu Pak Yoyo. Lah ya bareng dunggane ngono, wak bereng keleke. Malah wangi yo. Wangi apa? Iki lho ana dawuh saka Pak Yus. nggih. Assalamualaikum Pak Dalang, ini mulai dibagi beberapa makanan gratis dan klarisi orang jualan di depan mekaten. Terima kasih, luar biasa iki ya, ada makanan gratis. Sing jualan teng mriki sedaya sampun dipun borong.